Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sallimna wal muslimin. Allahumma sallimna wal muslimin. Wa'afina wal muslimin. Wa'afina wal muslimin. Wa'fu 'anna wa'anil muslimin. Wa'fu 'anna wa'anil muslimin. Waqina wa'iyyahum. Sharra masa'ibid dunya wad-din. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين برحمتك يا أرحم الراحمين. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajmain. Qala al musannifu rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi fid dini wad darain. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Faqalu ya Muhammadun. Wingi diterangno ketika Kanjeng Nabi rawuh saking Isra Mi'raj, beliau pinaraan ngendal ngarepe daleme. Jah wong tak kandhani kula percaya apa ora, akhire Abu Jahal mara, akhire sing akhire sampe ditekano kabeh wong-wong. Terus wong-wong dikandhani Kanjeng Nabi, nek kapan Kanjeng Nabi mau bengi, mari di Isra Mi'rajno kang Gusti Allah, mari diberangkatno Gusti Allah sampe ke Baitul Maqdis. Baitul Maqdis terus isuk iku kok wis nyampe dalem maneh. Ngono iku wong-wong gak percaya. Kanjeng Nabi sampe diguyu, disorak. Sing jenenge Mut'im tambanane iku. Nek wingi-wingi Mat Muhammad aku percaya, rada percaya omonganmu. Tapi nek kapan ceritamu iki aku gak percaya belas. Mosok mau bengi berangkat nang gone endi? Baitul Maqdis terus saiki wis teko maneh. Aku gak percaya blas. Aku bersaksi nek kapan awakmu iku bener-bener pembohong. Jarene siapa mau? Mut'im. Demi Lata, demi Uzza. Awakmu dadi wong goro. Pembohong awakmu iku. Akhirnya Abu Bakar ngene. Akhire Abu Bakar dawuh ngene, "He Mut'im, awakmu iku ya isek misanane Kanjeng Nabi. Isek misan Kanjeng Nabi Muhammad. Tapi awakmu iku kok nemenmu oleh ngelokno Kanjeng Nabi. Nek aku Mut'im yakin bersaksi nek kapan Muhammad Kanjeng Nabi Muhammad itu orang yang benar, enggak mungkin bohong dan enggak pernah Kanjeng Nabi Muhammad bohong." Faqalu mengko padha matur sapa kaum ya Muhammad tuhe Muhammad sif nyifatono sira lana krana kita Baitul Maqdis ing Baitul Maqdis. Kaifa iku kados punapa binahu utai bangunane Baitul Maqdis. Wa kaifalan kados punapa wa kaifalan kaya napa hiatu utai tingkai Baitul Maqdis. Wa kaifalan kaya napa kurbu utai parke Baitul Maqdis minal jabali saking gunung. Wa fil qaumilan iku ing dalem kauman utawi ana wong safar kang budal sapa man ilahi marang Baitul Maqdis fa hadza pamangka tumandang sapa Kanjeng Nabi yang atu iku nyifati sapa Kanjeng Nabi lahum krana kaum binaahu ing bangunane Baitul Maqdis kada hale kaya mengkene wahi ataulan tingkai Baitul Maqdis kada hale kaya mengkene wa qurbahulan parke Baitul Maqdis minal jabal saking gunung kada hale kaya mengkene.
Famazala mengkora leren-leren sapa kanjeng Nabi ku yang atuhu nyifati sapa kanjeng Nabi ing Baitul Maqdis lahum krana kau khatal tabasa sehingga serupa alih ingat si kanjeng Nabi apa anak tu sifat fakaroba mengko susah sapa kanjeng Nabi karban kelawan susah maka roba kang ora tau susah sapa kanjeng Nabi mitra kelawan sepadane susah imam bareng kanjeng Nabi mari cerita nek kapan beliau matun saking Baitul Maqdis jari wong-wong hemat Muhammad banyene wong wis kafir banyene masih dikandhani kanjeng Nabi kaya apa tetep gak percaya tapi saya takok hei Muhammad nek kapan awakmu mau bengi bener-bener mari teko Baitul Maqdis coba saiki piye sih masjid Baitul Maqdis yo Baitul Maqdis yo piye bangunane piye lawange ono piro cagake ono piro nah gak mungkin kan kanjeng Nabi nut ngitung-ngitung oh lawange ono papat cagake ono gak mungkin kan kanjeng Nabi niku salat aku tuh takoni macam-macam kanjeng Nabi akhire kanjeng Nabi wis dijawab karo kanjeng Nabi sak isoe kanjeng Nabi dijawab oh nggih kula semerapata lu masjid niku ngadep ngeten lawange ngadep ngeten lan jero ni piye kanjeng Ahmad Muhammad jero ni masjid ku piye kanjeng Nabi bingung akhir begitu kanjeng Nabi bingung saking susahe enggak pernah kanjeng Nabi susah sing koyo susahe waktu iki teka takoni wong-wong piye sing jero ni masjid Baitul Maqdis iku kanjeng Nabi kaul akhir langsung kanjeng Nabi diketokno karo Gusti Allah Baitul Maqdis. Seakan-akan Baitul Maqdis ku nok ngarepe kanjeng Nabi, tapi wong-wong gak ngerti. Nek kanjeng Nabi kare enak. Oh ya, jero niku pengimaman ngene. Cagake ana 17. Kanjeng Nabi weruh panjene mejite nok ngarepe kanjeng Nabi, tapi wong-wong gak weruh. Kaya kon mejite digenjong karo malaikat dideleni nok ngarepe kanjeng Nabi, tapi wong-wong gak ono sing weruh. Ternyata jawaban kanjeng Nabi itu bener kabeh, kok ono sing salah. Fajia maka den tekaken apa bil masjid Masjid Baitul Maqdis wa wahala utai kanjeng Nabi ku yang dhuru ningali sapa kanjeng Nabi ilahi marang al masjid hatta wudia singgo den saelake apa masjid duna dari aqilin ing dalam aren daleme akel akil au ikolin utawa ikol. Waktu kanjeng Nabi ku pas pinara lunggu-lunggu nang ngarepe daleme Kanjeng Nabi iki mau ana wong Mekah iku jenenge Akil. Ana sing ngarani ku ora Akil tapi Ikol. Omahe nang ngarepe ngono. Nah, mejite iku mau diketon Kanjeng Nabi seakan-akan mejite mau digenjong karo malaikat didel nang ngarepe Kanjeng Nabi, mek nang ngarepe omahe Akil utawa omahe Ikol iku mau. Kanjeng Nabi jelas ketok mata, cet-cetane biru. Lawange iku ana saumpamane iki ana tulisane ngene persis Kanjeng Nabi manyene Kanjeng Nabi wis diketokno karo Gusti Allah mejite iku mau faqalu mongko matur sapa kaum takok macem-macem wong-wong panjene wong kafir wis panjene jelas gak percaya Kanjeng Nabi faqalu mongko matur sapa kaum kam utawi pinten iklil masjid kedue masjid mimbabin utawi lawang Imam Muhammad piro lawange Masjid Baitul Maqdis. Padahal walam yakun lan ora ana sapa Kanjeng Nabi ku adha ngitung sapa Kanjeng Nabi ing babin. Faja'ala mangko tumandang sapa Kanjeng Nabi ku yang turun ningali sapa Kanjeng Nabi ilahi marang lawang wa ya'udduha lan ngitung sapa Kanjeng Nabi ha ing bab baban kelawan siji baban tur siji. Wa yu'limhum lan meruakan sapa Kanjeng Nabi ing qaum. Akhire bar ditakoni, "Hemat Muhammad, lawange Baitul Maqdis iku ana pira?" Nah, sementara waktu iku lawange Baitul Maqdis iku lawange mumet, ora kok tong ngartok. Iringan ya ana, kene ya ana, kene ana. Barang Kanjeng Nabi ditakoni, "Hemat Muhammad, lawange ana pira?" Mejite mau kan ketok ditung Kanjeng Nabi. Loh, sing sebelah kono pira? Akhire mejite mumet. Mejite ora kok Kanjeng Nabi sing mumet, tapi mejite sing mumet dan Kanjeng Nabi kan ngitung siji loro telu pitulas banyak bener gak mungkin salah diwuruna Gusti Allah wa Abu Bakrin utai Abu Bakar iku yakulu ngendika sapa Abu Bakrin sodakta leres panjenengan asyhadu nyekseni ingsun
annaka ing setune Tuhan Rasulullah iku utusane Allah. Nggih Kanjeng Nabi, jenengan pun jelas bener ya Kanjeng Nabi. Jarine Abu Bakar. Faqala mangka matur sapa alqaumu qaum amanna tu ana pun te sifat fa wallahi mangka demi Allah laqad asaba iku yekti teman-teman bener apa sifat. Summa qalu mangka nuli matur sapa kaum li Abi Bakar marang Abu Bakar apa tu saddiquh mangka apa to benerakan panjenengan ing Muhammad anna istri Muhammad ku dhahaba tindak sapa Muhammad al-lailata ing dalem mau bengi ila Baitul Maqdis marang Baitul Maqdis wa ja'alan teka sapa Muhammad qabla ayyusbiha ing dalem sedurunge entuk isu-isuan sapa Muhammad sak menuke kan kok ono sing percaya nek kapan Kanjeng Nabi mari diisrokno karo Gusti Allah mu Abu Bakar to. Wong akhire ngene, "Hei Abu Bakar, awakmu iku kok iso mbelani Muhammad? Awake percaya ta? Nek kapan Muhammad mau bengi iku dilungakno nang ngone Baitul Maqdis, terus esok wis nok kene maneh." Kala dawuh sapa Abu Bakar, "Ini setune ingsun la usaddiku iku yekti benerakan ingsun ing Kanjeng Nabi." Fima in dalam barang huwa kang utaima iku ab'atul wi'ato min zalika kadima mengkono Baitul Maqdis usaddiku menerakan ingsun ing Muhammad ing Kanjeng Nabi bi khabaris sama iklawan ceritani langit fi hudwatin indal isu aw rauhatin utawa sore fa bidzalika mangko sebab mengkono menerakan sumiyatin arani sapa Abu Bakrin as-siddiq ing as-siddiq jarine ka jarine Abu Bakrin he aku ora kok trimo benerno. Nek kapan Kanjeng Nabi kemari dilungakno Gusti Allah dari Bait Makkah nang ngene peteng ora kok hanya sekedar itu. Bahkan Kanjeng Nabi dilungakno Gusti Allah sampai langit yang ketujuh. Aku percaya. Sebab aku yakin nek kapan Kanjeng Nabi gak mungkin goro. Makane Abu Bakar mendapat gelar As-Siddiq. Suma kalu makanu limatur sobakom ya Muhammad duhe Muhammad akhbirna mungkin nyeritani Tuhan yang kita an airina saking perkara untan-untan kita fakalu makadawa sobakan jenabi ate itu negane ingsun ala iri bani fulanin ingatasi untan-untani bani fulan bir rauha yana ing rauha qaddalu kang teman-teman kelangan sapa ir nakotan ing untalahum kang kedue ir fantalaku mangka budalan sapa wong akeh fitala biyen dalem lungin dalem nopre unta fanta itu mangka ngliwat ingsun ilari halih marang pondokane air walaisal ora ana iku biya ana ing rijal ahadun sapa wong suwiji wa idza biqata himailan nalika iku ana wadah banyu fasyarib tu mangka ngombe ingsun minum saking ma sumantah itu mangka nuli liwat ingsun ila iri bani fulalin marang untan-untane bani fulan bimakani kada ana ing panggonan mangkene wa kada lan mangkene terus Kanjeng Nabi ditakoni maneh hei Muhammad wingi ku ana wingi kan diterangno kan kapan Kanjeng Nabi kan ketemu apa iku kelompok sing kelompok apa iku pedagangan kan lawak pedagang. Udah takon nih Kanjeng Nabi. Memang Kanjeng Nabi liwat, tapi wong-wong gak weruh nih kapan Kanjeng Nabi liwat. Saking bantre, tumpaane, Kanjeng Nabi rupanya apa? Buruk. Wong-wong gak ketok, tapi Kanjeng Nabi weruh. Malah wong-wong kehilangan unta. Malah ketika Kanjeng Nabi liwat, buruke nok kene ku sampe untae wong-wong iku sampe akeh sing semaput mergo kesababan buruknya Kanjeng Nabi. Wa fi alanika dalam irjamalun utai unta ahmaru kang abang ali kang tetep ing ngatas unta ghararatun utawi mot-motan sauta kang ireng wa ghararatun lan mot-motan baida kang putih. Falama haitu itu mangko tatkala ningan manceri ingsun al ira ing untan-untan nafarat mangko berat apa unta wa sorohan bengok bengok apa dalikal ba'iru mengkono-mengkono unta. Betul Kanjeng Nabi liwat sinok kuniku kelompok pedagang mau ontoi ku ono tumpaan ku ono sin tutupi ireng ono sin tutupi putih ku barang-barang toh sin onjeruniku begitu Kanjeng Nabi liwat ontoi bungok-bungok wangka soran pecah apa dalik al-ba'ir sampai akhirnya empat mati ontoi mau sumantah itu mengkonuli ngeliwati ingsun
ila iri bani fulan marang ontan-ontane bani fulan fit tan'im ing dalam tanah tan'im yaktu makang dingini ing ontan apa jamalun unta auraku kang kelawu alikang kang ing atas unta masun utai pakaian aswatu kang ireng wa gororo tanilan mot-motan loro saudawani kang ireng karone waha iling ya utawi ontan-ontan zihi iku iki wusparek tatlu bakal ketinggal apa ontan alik dengan sirokem nasaniyati saking dalan kalu mongko matur sapa kum famata mong kapan taji utaka apa ontan-ontan kala dawasub kanya Nabi yaumal arbi'ai yang dalam dinorbu akhirnya ini kanjeng Nabi banyak ini kanjeng Nabi mau kan balap kelompok oleh wong Mekah sing dagang mau waro kape bantu takon iso jawab kape terus Muhammad ini kapan awung wingi petuk kelompok sing dagang wingi kira-kira kapan tekone kanjeng Nabi ditakoni ngono iku dijawabkan insyaallah Rebo sesuk teko sampeyan kanjeng Nabi iso ngira-ngira falamakan mongko tatkala tinung apa dalikal yo mengkono dina asrafat mongko par sapa Quraisy wong Quraisy yang tadin hali ngenti-ngenti sapa wong Quraisy al iraq yang untan-untan waqt walan teman-teman minggu apa anaharina walam taci lan durung teko apa air fada mongko donga sapa nabi kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam fazita mongko tambah lauk ketika kanjeng Nabi finnahari apa finnahari rino saat ing sak jam bahu bisa telanten keker lau krono kanjeng Nabi apa syam subser ngingi kata tolat sehingga muncul apa al iru untan-untan barang kanjeng Nabi ditakoni kapan mat Muhammad tekoni kelompok pedagang mau insyaallah Rebo sore teko barang wae dina Rebo sesuk dina Rebo wong ngenteni kabeh iki Muhammad engko jelas goro iku nek atik teko berarti Muhammad iki bener tapi nek kapan gak teko berarti kawan ini Muhammad itu hongko goro barang dino Rebo ngenteni sampai awan kelompok pedagang gak teko-teko sampai sore kanjeng Nabi sedih wah iku ngene kapan gak teko-teko aku diarani wong goro akhir kanjeng Nabi duh ya Allah muga-muga nang teko akhirnya mestine jange srengenge iku surup srengenge dicekel karo malaikat srengenge ini dicekel kok oleh seluruh cara srengenge wis nanggone kono wisan ya kan dulu kan wis ilang kan dicekel karo malaikat ojo dolanan eta Fira karo Tiara dolanan piye jawabmu ya ngaco dolanan piye ngono bareng srengenge nyampe ngene iku apene seluruh dicekel karo malaikat ojo seluruh dhisik kira-kira sak jam barang ketok wong-wong lho iku lak gerombolan iku kelompok iku langsung diculno gak suwe titik srengenge langsung seluruh fastaqbalu mongko amrema paksop sapa Quraisy al ibila ing unta faqal mongko takon sapa mak mongko ngomong sapa Quraisy hal dalla ana to kelangan lakum keduwe sira kabeh apa bairun unta sisi qalu naam jawab iya apa unta kelangan wingi kelangan unta iya panjenengan wes, ngono sik gak percaya wong panjene wong kafir, tetep sik gak percaya panjene wis asline gak percaya. Qala dawu sapa kanjeng Nabi, fas'alul 'iral akhara wallahu a'lam. Insyaallah menisore di khatam nah menisore ya. Mari khatam sesuk terus nenggawe peringatan Isra Mi'raj. Bismillahirrahmanirrahim ya rabbana darafna bi annana darafna wa annana asrafna ala ladza asrafna fatub alaina tauba tawsil li kulli hauba wasdur lana al aurati wa aminir rawat waghfir li walidina rabbi wa mauludina wal ali wal ikhwani masairil khilani wa kulli dhi mahabba au jiratin au shufa wal muslimina ajma amin rabbi asma fadlan wajudan manna labiktisabim minna bil mustafa rasuli nahza bi kulli suli salla wa sallama rabbi alaihi adal habbi wa alihi wa sahbi idha tatashishubi
Rabbana fa'na bima'alamtana Rabbi alimna al-hadiyan fa'una Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatillana fi dina ma ahlil qutri unsa wa zakar Rabbana aslih lana kulla syu'un wa aqirra birrida minkal uyun waqdi anna Rabbana kulla tuyun qabla anta tiyana rusulul manun waqfir istur anta akramu man sadar wa salatullahi dangshal mustafa man ilal haqqi ta'ana wal wafa bi kitabin fi linnasi shifa wa ala al-ahli al-kiram shurafa wa ala sahbil masabihil ghurar Allahumma ahdina bihudak waj'alna min manisarin fi rindak la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna min man khalaf amrak wa asad سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين في كل لحظة أبدا عدد خلقي ورضا نفسي وزنة عرشي ومداد كلماتي يا رب.